Kamu jangan Cinta kok kaya
Sejarah tahun ngendi kok jalanan kowe mangen kok iso enek dile jaran. Rumangsamu blak sodor apa iki? Ayo aja salahne aku. Rumangsane kok iso Salah nok kepange lho, kepang kok gede. ayo diterusne ora iki. Ora wis kok kene dadi. Wis dadi yo. Jenero Hei, sing apik lek juga iki di costing lho, Lon. ora sing karo tukang sayang, tukang sayang nyodeng nek nginceng ora tenan bae ora tenanan. Wis siap monggo. Tahun Jepang kadang sino budaya putra putri satu bidapatan meninggalkan dari polres dan putra kabarkan tarik kudung imam cengki agabarkan kudung imam cengki menentang satu beden kalau serba kabarkan suku binaran sudah biasanya atas paripurna nikot pak gelere impas poltak temon esok dari masalah kita ikhlas banyak pihak siap siaga.
sentimen bopone Jo dadi kok wijone apa kuwi sarung to Jo kok gek sarunge Pak Yanto kok digawe mabungi kok nggih ngono kok wijone jajal kuwi ketoke kok sarunge manten anyar to sarunge apa sarunge manten anyar oh kene gubrak iki yo Sirasi kepermanen datang yang soto ini kan lalu sikubul dan sambil bahkan sampai dapat mati sambung. Atau kuku sikubulkan keperlukan dan dia mengabar-kabarkan ke tepi wonten papan paku dadak jam. Ega cacok cari wonten ada kuku sikubulkan keperlukan kan katanya mengabar-kabar. Tubuh motor saksi lagi sabbu musik kromin antara serasa malam nyali serba antara palu dia mengendalikan dan kukus itu basar subuh dari antara pemilahin sekali bangun alat unsur bunci marah rasa dikustikan kami mau pesinggut ya begitu keluar kadang putrakan matur panglipur admide turung buakan astofi sorong para cerita Dino terus saking mandro cemlorat yang jelas berganti sehingga begini saya tangan apapun dan begini kakak sebutkan dan tinggal maramu cam berarti mungkin kali sing baru putar-putar kami sampai makan yo haiju rahaiju kades berik sampai koko Aku jadi digerujuki. Digerujuki? Digerujuki apa? Kuwi lho. Apa? Gua kunci di piye ngono. Ambune kecil-kecil piye? Ya sumpah aku kaya ambune piye. Kuwi malah kuwi wae gambuhe lho. Apa iku sapa ana? Uyuh kok nglupukne sakmono uyuh bapa pira to, San? Lho iki uyuh bapa wae dilumpukne tak seminggu pokoknya lho. Ini nyapa aja, bukan ini, lapangannya ini didukung sama kere. Mas, sing hati-hati Manuel iki cepet lho. Kempotnya sih kecepet. Gatuh manukmu ki lancang lho. Lancang piye to kok ya. Turun ono to nek jajal turun ono.
bojo foto. Jadi temenan aku. Jadi saya yo, Mbak yo. Jadi saya Mbak. Ayo. Itu tak jadi. Jadi dia maju. Kowe ngerti apa ora? Aku ki mengi jajar tak sumpah demit potongan. Ora ngerti potongan apa iku. Kowe eno bro. Yo, belum ora kejar. Hei, yo, suwale putih. Lambine putih. Bocahe putih. Kuwi mesti ada putih liyane. Maksudnya ini kayak putih ini atine. Bocah lek kakak nonton TGP yo. Lah kok kaya aku buka-buka kowe awake turu. Tangi. Ayo tangi. Lalu piye dong, kancane berarti kok ganggu wae. Beda dhisik. Iki dadi tenan, Pak. Pak beda dhisik cuma ganggu. Tak tolong kali, Pak. Nek tak delok ngene iki, biasane demite lho yo. Oh, jajan itu kita kepogak. Iki Mas, tolong salah to Mas, Mas. Dan kamera rusuh ceket ya jadi itu kita kepogak wi. Iki aku tak jarene aku ten bapak-bapak kula mboten keminter. Biasane nek katen iki demite. Demit padu. Hei, Kita kamu itu. lah kok dhewe kaya iwak seliling lembene. Lah ini. Lah kok ada demit jadi kowe. Piye jare piye? Anu, kenong karo gongkak. Tung. Kenong karo gong. Kenong karo gong ya apa to? Ya wis. PKK dulu. Lah Ya kenong karo gong Pak wae. Lah sing kedung malah foto kuwi. Lah wong keri. Sik, piye. Ngene iki biasane wonge pendek, kudune dhisik. Tangi lho, Kek. Lah piye wong dikene ora datang iki? Ya dipijet ae kakele. Lah iki tangi. Weh tangi. Dadi juga ning kono. Kaya sing malu. Nek dadi sing kene juga. Kene yo to. Kuwi dadi. Kaya mati ngono. Dadi kan cuma duit Siva. Jangan panggil aku anak kecil, Om. Oh, izin aku. Mau izin? Kacamu tadi. Kacamu tadi. Ora lho. Iki sujune kok wis ora usum, Gen. Iki kene kan kita dari padu. Aduh, sujune kok ora usum, Gen. Ikan teri, ikan. Lah yo, ikan kok ora. Ikan langu. Jadi, Mas. Oke, Mas. Kuwi mesti dadekne kok dadi pira? Kuwi mesti dadekne. Iku kebae. Apa wong aku arep nyembur sama teko.
Wah, salah. Saya balik sik. Kelo, rungokno. Suara kowe kok. Kelo. Kepada yang terhormat Amit lagi lho. Kilo enek kilo kene kono tak wacane. Sing dadi kok yo ngadeg kae to ngene dia. Kok jarene dadi. Kemen dadi ora duwe kadek. Sing keloro tak wacane. Kepada yang terhormat saudara Amit Nailo. Iya lo kabeh kowe men. Sing ketelu. Kepada yang terhormat sing nyekel. Oh ini. Sing kepatan kepada yang terhormat tukang syuting oleh masalah. Hei, tapi tukang syutingnya repot kon gawane. Tapi kok nggawane awakmu to, Nek? Ya percaya Yang kelima kepada yang terhormat saudara Aris. Aku sarene bagus dhewe malih kon ngepeh sing elek dhewe. Yo tenanan iki karo kanca kowe ra percaya ki lho. Iki sing terakhir. Kepada yang terhormat omong nek kowe apik dhewe. Kepada yang terhormat Bapak Ibu sekalian pun kesesok undur. Nyapa? Diusut. Nyapa diusut iki? Hei, lek kancamu di. Lah iki kancaku. Amplope. Yo, aku lek karo amplop iki. Nyo to lek amplope. Memang njaluk apa? Amplop sak isine. Lah, kowe memang njaluk apa? Isine. Amplop jerekmu. Sido. Lah, terus piye? Kowe njaluk isine amplop. Iki amplope nang kene isine yo nang kene iki lho. Sing ning jero lho. Lah yo iki amplop. Iki isine menggone nang kene. Bocah diomong ngake kowe kakek mangan lengge yo ngono. Hei, sampe teles iki. Bu, sanen ae. Sanen ae. Papan. Lah kok ora mek ada itu. Hei, lah iki piye nek sini dhewe? Berarti ngomong. Kok sing jangan di. istirahat tapi sing piye sik tabuhane sing piye tabuhane daranan dadi versi Barogong Bulusari Tulungagung terus tabuhane sing piye terusan wis kok tekane jare to dek iki tak warai kok iso tenan kuncine G Gayor nek kuncine bareng iki ayo pukul
Aku nggawa vokal cilik-cilik cetil-cetil loro gak pengen ini. Bikin nyawer ya. Bikin nyawer ya, secara duitmu ya. Ya, ditokne loro pisan apa sitok wae, Mit. Ora apa-apa ben bandho. Pokoke ngedek dulu kok ngene lho. Iya wis to aku ki dadi kanca ki awean ora etung blas. Aku ki dadi kanca iku ora apian piye. Ora masalah ora aku ora oleh. Iki dadi taktone vokalku ya, Mit. Sampai sawetara dibuke foto. Dibayar penyanyi. Bayar penyanyi piro 20.000 kowe bro mek ngabus to. Ayo disepoti, Jo. Ayo
Ayo dicepati. Regane sentimen. Mancing pertama lekas penak ngene-ngene ora ngene, ora jokne. Botong ngene ora ditabui. Botong ngene ora diblokne. Ayo nyanyi.
mumpung. Yo. Wis kok ana wis. Entek kowe gak loro wis. Ojo aku kok sampe kepotong. Ya wis piye lho, tek nyerahe kok. Son. Wis kok ana kenalan ndang gak loro. Memang. Mas Eka jenisnya sapa nek bisa lagi dulu. Bima di Bima. Mas gimana? Mas tahu petekon. Wis gak tambah aku Mbak. Aja wayak. Aku lek kalian aku Mbak Devi. Piye? Aku tepuk tangan terus loro tak baleni. Kok balekne? Iya, kowe becek kowe iki. Lah arep becane mangku to? Lah aku karo becek omae wong kuwi rabi. Mek ditanggap tok. Wis ditangkap to. Aku isin asline cepet. Sangone ora? Iso. Heh, Sangone ora? sangone kira bro. Coba jagolan. Ya, terus ya, Be. Sampe nih ya. Apa? Jaluk request aja ngobrol kelas ya. Ditekoni. Ya Allah, matur suwun, Mas. Saya kok capek to. Jadi karena ini pangananmu kok to, Mas? Aku yo batulan aku. Iki kerenge kereng wedok. Aku ki jadi lho, coba jaraki. Dino delok kali dadi tenan ora. Tenan. Endi delok? Ora ya yo jedeng. Kok jedeng. Ini tak cekoki ta loro. Sik to iki ada duit ra ya, Mbak? Ora enek bocah bragas sing ra. Sampe jenenge sapa main endi? Wis rabi apa urung? Jenengku. Wis anake pira raja apa ora? Aduh, aduh. Tenan apa piye? Sing ora rabi mek ketok kowe lho, Blem. Hei, aku sik Joko. Joko karo nambani apa-apa, kena nambani wong loro. Tenang, Aku tidak nyoba. penyakit domor. Sing iki wae sing iki mek meneng. Masalahnya kuwi gawe jan sak sambilan semono kuwi lho dhuwure. Dadi ono kuwi gawe aku ya bisa ngene iki ya. Kalau sana tahu ber. Diuber kok. Iya, Mas. Jajalan apa kok sandalan dong? Sandalan ngono. Ini aja ya. Jangan lomba kuwi. Oh, Bapak Ayu. Oh iya. Tapi aku kalah, aku ndak sido. Nyapa? Dan sama sepatunya putih, bibirnya pucat kayak mayat malah. Jajalan iki bibirmu abang. Aduh aku. Gak maju-maju iki disotek ngene. Anak wis papat baru kabeh wae. Baru kabeh. Wong aku. Ayo lagi kita kowe nonton yo lagi opo iki. Ijin malah dilakoni iki terus. Mana kok koyo rempong ta kok ya? Sing ono, Mbak. Kakak, Cik kakak. Apa jagan? kakak bujuku. Yes, ya. Nyuwun ngopo Kang Mas? Menikah dulu dereng dulu. Aja ngobrol welase. Iki aja, wis aja. Ya saja. Diajeng, Aku panjenengan dalam kakak. aku pengen diajeng. Pengen nyentuh. Aja mau cicing-cicing nih. Ayo, Mas. What is it? What is it? What is it? What is it? Bater nopo ora krungu musike.
Kok muncul? Kamu tak bener apa itu? Iki dulu gejala stroke, ngerti ya? Gejala stroke memang kenapa tuh? Boleh? Ya mungkin gue sih. Nalar begitu. Aku lo kerja mas. Iya. Lalu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh enggak ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari yang terhormat. Aku dingin ada penyanyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di sini saya Mas, kamu naik ini berkelak loh. Aduh jangan dulu nih kok. Jebrek ini kono nang. Jebrek nanti nih. Rawane jebrek gak nyalam. Wes ayo pamitan. Oke, bisa. Kulo lan kata-kata terus begini. Iki lho. Eta udah seneng lho. Mobilnya hemat konten kelembatan lagi kegojekan pulau ini banget sak kata-kata ikon mobil topeng balik jaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.